Madhep rendi. Lah madhep rendi. Madhep rene lho apik dong. Oh, madhep rono. Shootinge ning ono. Ya madhepe ya rono dong. Iki rawuh ning griyane aja dangi atra. Bapak ngosek untung bosok ngono. Lah iki apa? Gosek ngosek. Ora nggo en. Kowe ngenyek karo sing di omah. Gosek berkah-berkah apa? Piye lah? Iku ora ngosek kok. Apa? Gosek berkat. Gosek untung pucet ngono. Berkah iku mau berkat are. Wong kok dagelan. Kadangan kok. Kadangan apa gedene kono iki fotone iki foto kok. Iya kaya sindok polsek kae lho. Aku mau ning jero kono wedi. Wedi lha apa? Lah iki diplili iki terus. Lah iya culek kae wis. Dikira jiko pakanan. Umume barungan iki penontonnya iki cilik-cilik. Lho Mas Sam iki cilik. Bayi. Iki lho. Cilik apane wong tuwek-tuwek kabeh ngono kok. Ngenyek kowe. Ora ngenyek wong kahanane kaya ngono. Iki ora tuwek ya, Dok. Piye? Iki umure ngono lagi 14 tahun. 14 tahun. Sing ketok. Sing ketok 14 tahun. Sing ra ketok 30. Dek dijumlah 40. Piro? 45. 44. Tuwek kabeh, toklo kabeh. Lho tekan shootinge ya tuwek padha ya. Andane ya. Iki ku ning gone bapak gosek iki kanca sekolah. Tenan apa piye lah? Tenan takoni kancaku sekolah. Sekolah ndi? Sekolah Bacen ngono lho takoni ora ngandel. Apa iya? Aku pinter gosek duwedel. Gosek yo. Alah ya. Ora tau munggah belas. Ora aja buka wadi. Zaman semono kepungkur apa-apa. Iku nek Pak Gosek. Lah ibu lemah. Ibu lemah sapa? Siti kok lemah. Siti iki lemah apa ora? Iya. Lah iya. Ora bumi. Iku berarti Pak Gosek diwuwuri lemah. Enggak dong. Iki Siti. Lah ya Siti. Siti maune iki mantanku. Mantan apa? Yangku Andi Syah. Walah mlebu. Pas dolanan Facebook. Pala lah gak. Apa? Email. Iku dhisik nganu. Facebooke aku tau roh. Apa? Jenenge Maria Mercedes bopo lho. Kowe anggere jeplake ngomong lho. Ora lho. Weh Gosek iku zaman biyen tak andani. Piye? Sekolah ora tau nggo tas. Dhisik Bukune juga selorok. Ora ndi? Dadi nek mangkat yo. wong-wong tok. Kaya metal ku piye? Lho ya. Sepatu cendel pundak mangkat sekolah ini. Iku Gosek Ngedos sampe lapo. Sekolah kok ngedos? Ate dikokene ngene. Yo takoni ra ngandel. Iki mau tembem karo kaki legek karo ni legek metu diwenehi beras sembarang kali ra. Diwenehi godhong-godhongan. Acen mau wedhus. Pitik. Ana gemblonge ya. Gemblong. Lah iki tak urus Piye? nek perkara pentol karo tembem mau dikek sembarang kalir. Lho dagelan telu iki kok ora metu ndandie blas. Blas lho. Lah iki ngasak Oh kembang. alah sek Gosek. Ngeten temenan. Wong iki ora kena ngono ta nyo. Apa? Kudune awak dhewe pentas ning kene iki aja perkara pakanan, aja perkara apa iki oleh-oleh. Oleh-oleh. Ngono. Terus Awak dhewe teko ning kene iku dongak-dongakno. Lho, iki Pak Gosek gak iso ndonga dhewe. Belas iku berat ndonga, umpama ndonga lho sugih ndek. Lho iki. Iki Islam apa? Ora roh takoni. Islame KTP. Kok zaman pelajaran agama ndek ora tau mangkat tok. Lho, bolos. Heeh.
Ndonga wong umume ngundang modin ki ana amplope to. Wajib, Pak. Wajibe. Lah Wajibe. kene apa? Ana bisa roe. Endi? Mbah. Lho kok hari kancamu sekolah kono aja lu. Kan biar tau sangu sekolah kok. Lah terus sangone apa? Jajane ngono. Saiki tak urus sik. Piye? Perkara iki mau lho, keng muni dikeki. Lho ning jero mau dikeki kopi. Wah. Walah rasane kok Rasane piye enak. alah kemlenjing kabeh kok. Bisa lho. Oh Lho iso. tak soe tak icipi lho manis ora pahit ora. Lah terus Ngerti wernane? Warnane apa? Coklat. Ora ireng ora coklat. ora bening ngono kae. Lho. Iku perkarane kopine sithik, Heeh. banyune sak teko. Kandhane. Nek yo tetep tak ombe wong aku ngelak kok kono adu. Wis ora apa-apa iki mau lho sing rewang lho tanggane dhewe padha ae. Sing rewang. Heeh. Lah piye? Tanggonem barang. Wah, sotone ra umum kok. Ana umum atong. Rasane enak manis. Lah terus Suwirane Pak pitik lho, tipis e kaya rapia. Lah kowe mau mangan soto. Mangan setengah aku kok. Lah aku mau mangan bakso, Tong. Bakso piye? Glondonge tak Pedes. ubak. Tak kira 5 jebule mbek loro. kowe enak jono glondonge. Lah kowe apa? Lah aku mie karo banyu tok. Lah tekonem keri re. Iku dadine mie godhog. Kandhane kok bareng bakso tak upek kene malah banyu ambek mie tok ngono kok. Dudu bakso. Kandhane wis ora apa-apa. Pura-pura disogati lho awake dhewe. Andane ya. Ini ya kudu diterima ngono lho. Kowe nek babakan perkara wong mantu iki tak bedheki. Apa? Kowe nek iso bayaran kumpek. Mlepok. Wah, temenan apa piye? Bayar Temenan. lho bayar angkar 75 kok. Wis 200 lho. Iya. Iki nek Pak Gosek belas ora ngei tambahan banget. Banget. Bu Siti dia Bu Siti. Siti. Padha wae. Rohayati. Rohayati. Tulisane piye? ROC. Lah ya Rohayati. Mbonyo tanggemem sak senengem. Sementing sing penting kowe bahagia. Iya. Babakan perkara wong mantu. Mantu. Kowe tak bedheki. Apa? Bedane wong sugih karo wong melarat iki apa? Woi, nek wong sugih duwite akeh. Allah mlebu Nek wong sing melarat gak duwe duit. iku cah cilik ngerti. Heeh. Bedane wong sugih karo wong melarat apa? Bedane wong sugih karo wong melarat iki babakan perkara rewang. kok iso? Nek wong melarat iku gaene ring pawon. Pawon. Nek wong sugih Isa-isa. Saisa. Bagian buri. Bagian buri. Nek sing sugih. Sing sugih bagian ngarep. Gelange ngrentek. Gencone dikabehno manek wabang kabeh ndledek tekan kene. Gelange rantep aku ora gumun. Piye? Mergane iku ora mas. Kok dikenal abane ora krincing-krincing kok. Abane apa? Kropiak ngono. Iku babakan perkara wong sugih karo wong melarat. Wong melarat. Wong asih sing buri kae lho. Apa? Jaga iki. Ora sing ning pawon nang gremeng. Gremenge piye? Ngene iku enak wong sugih. Kok iso? Nek ngarep bagian icip-icip. Lah aku nang buri wis kena angus. Sikile Rangan kabeh. Sasah. Iku tak kandhani. Bagian geni. Iki mau aku dipeseni karo Peseni. Bapak Gusek. Apa? Apa? Kowe Peseni anggere apa iku mau? Gedean, kowe anggere iso jawab kodhok. Alah terima Wenehi Oh, lah trimo kodhok iku. Betul. Wenehi Oke. 50. Oke. Kowe iso Iso ah? tak bedheki. Yo, Ada pertanyaan, ada jawaban. Tidak menyinggung. Orang lain Nek keliru. jawaban salah. kampleng Pak Gusek. Hei. Sing jawab iki kowe kok Pak Gusek mbok kampleng. Tuan rumah kok mbok kuampleng. Wah idone sisane ngono. Maksudnya di kampleng Pak Gusek ngono. Lah langsung cetono lho. Lah iku mau lah ngono. Gosek iki tak jebule. Kodhok. Gosek durung goblok. Aku wis lantuk dhuwit kok. Endi ta endi? Gosek ah. Wangeleran ta, Dong? Iku apa dong ireng-ireng? Katok. Lha iku jerawut lho. Pak Gosek ngeki 100. Siti. Durung Siti mau pesane sapa mau Siti? Siti ngeki ta ora? Ngeki mau dikekno aku ndok buri. Pokoke anggere muni kodhok. Yo. 50. Yo. Enak, Neng. Yo. Pakno kaya. Kodhok. Lho Pak darani kodhok Pak lho. Lah Pak kok domong loro ya, Pak ya. Lah ora apa-apa. Aku nek ngerti kene malah apik. Pakno kaya. Kodhok. 50. Alah muter. Gus lawinan Pak ya. Bojone menyeng kaya. Kodhok. Kodhok. 50. 50.000 kodhok-kodhokno bojo. Ora apa-apa. Gani ya. 50 aja. Duit karo kodhok. Kodhok. Ini kan mau duit yo. Enggak tau Iki mau. Goblok. Kowe piye neh? Ada akhir muni kodhok. Ada muni kodhok Kebo sapi sing digugu. Keloane. Lah yo, iku mau momo. Pak
Pak sapa Pakno? Rupane kaya Kodhok. 50 gorene. Pesenane Pak Gosak anggere muni kodhok. Iya wis ah, 50 lah. Ha ngene lho. Kandhane ya. Kodhok. Sik durung nyuk-munyuk. Iya aku lek kena dhuwit ngene iki kudu kodhok terus kok. Kodhok neh. Tukang son rupane kaya Kodhok. Mas setrum cangkeme Mas. Anggere muni kodhok wis 50. Ngene iki lho wis entuk sosis sak bakul-bakule. Iki ana pertanyaane. Apa? Kodhok karo duit milih. Kodhok. Rene aja. Lho. Ya Bu, kodhok karo duit milih. Nah, Ngene lho Nyai. Kowe mau lak dititipi Siti. Heeh. Bales anjing. Yo. Bales. Mosok kalah. Ngosek babakan perkara iku. Aku nang ngerti kene. Majune nah. Iki kanggo anak-anak. Anak-anak ndi? Iki. Ayo anak-anak kosek. Sik. Aku nang ngerti kono. Piye? Karo ngerti kowe. Iki padha lho asine lho. Cuma kono Sik. entek kowe gak Kowe ngerti? apa? Iki tak tukul ngerti. Dikembari kene soalnya. Lho iya. Mulane- Dadi, upama jejer ngono kaya lampu pendopo ngono kae. Pakno, carane iso awet ngono ku piye Pakno? Oh, aku anggere rong dina pisan cukur ning ngene Barbie sapa? Barbie sapa itu suwe ono barbershop. Barbershop kowe Barbie sapa? Tulisane piye? Iya iya. Iya bener. Oh iya. Iku mau. Kodhok. Tak idoni ki engko. Iku mau ditukokno obat Obat apa? rondak. Weno iku dijus. Ora tukul kabeh. Iki Kowe nggodhe apa iku? Pesene Bu Siti mau ah. Pira iku? Padha kowe Nyatus ah. Pesine piye? pesene dikei jawab, kei pertanyaan, Ada jawaban. pertanyaan, Ada jawaban. ada jawaban. Jawabane Kodhok. Gak. tekek nyok munyuk. Tekek wis ganti iki. Tekek, Pertanyaane piye? tekek. Lho tekek tok. Maksudnya piye tekek? Jawabane tekek. Ngono. Angger iso Wah, jawab Bang. tekek. Loro 50.000. loro Kowe barang. Iya iya. Loro gawean Jawabane gampang tekek, ngene. 50.000. Halo. Tekek. Iku sea. Burung. Bu iki warna gocok ya, Bu? Sinyo nek turu kaya tekek. Lah. 50.000. 50 to. Raine kentong kaya Ketek. tekek arek iku ra sida. Kowe ketoke seneng ketara. Keliru tekek. Tekek. Maaf, Pak. Keliru. Wis ya padha 50 aja Iya, iya. tukaran. 50.000 yo. Tenang. Ngene lho. Iya. Pokoke awake dhewe iku aja ngasih kelanganan. Oh, aja ngasih kelangan. Ayo, apa nah? Duit karo tekek milih. Duwe aja. Duit kowe enak kok. Duit iki enak. Goblok ra umum. Tekek wis gelem Gelem ya tekek. enggak tekek. Goblok anjen. Goblok duit enak ya. Aku wis kapusan Bu pisan. Siti pundi Bu Siti? Alah keluru Siti lapo? Bu duit entek apa? Apa jalur saku neh? Iki dipek caloro iki. Alah salahe kowe. Lho iku mau tekek aja. Kebo sapi sing digugu. balekno sik kurang trimo. Kurang trimo kowe. Mangel kok ngono lah dong. Lewat. Mo, ora iku. Sing gambare ngene. Mau mbok jaluk neh nggo. Ora. Baleni iki, baleni kok. Mula ana utang-utangan nang baleni. Balen. Tekek. Yo. Tekek. Modar rasa. Bentar ta ora. Duit karo tekek. Duit. Lapo? Piye kurang trimo kowe? Trimo. Tekek Ye. aja. Nek kurang trimo kowe ngemut setrum. Duit ku ilang. Duit enak Ora kok. urusan ah duit enak. Bisa- Iki kok aku mulai piye? Alah ora urusan. Mulai Ora sangu aku. Alah lu badok aspal lho karepe kowe ku kok iso. Tak nek mulai tak gonjekno, karek gonjek kok padun. Kok tak dono sarkis. Kok sarkis. Tak berobat. Lah engko nek nggih tuku beras ngomah piye? Alah wis untuk gampang kok tak jak ngemis nih Bang Jo. Wong berasnya wis dikekno tembeme kabeh ngono. Iki kan gua anak-anak. Anak-anak. Di. Iki lho, iki lho anak-anak iki. Ini. Gelem ora sangu. Pari. Ini 10.000 gelem ngene. Wis to. Anggrene. Engko bar iki campur sarinan. Rene nang. Akeh bar iki kok campur tai. Ya nang rene. Pewu iki pewu. 10.000 gelem ta ora? Namanya siapa? Jar. Wis sunat burung. Wis, delok delok. Delok iya. Iki anake wong mbok dolanan. Ora wau delok. Kelas piro? Kaya ngene iki ta ora delok. Kelas 7 kelas piro berarti? Kelas 1 SMP. Oh, aku goblok mudeng, ya. Oh, aku zaman semono ra Zaman sekolah. saiki kok Cuwilik ngene mosok sunat. SMP. Kowe Islam apa Muslim apa? Katolik ya idol sisan ki kok. Agamane Muslim. KTP. Iso ngaji. Tak bedheki. Kowe nek iso ngaji 10.000. Surat Yasin. Tak idoni ki kowe. Surat Yasin Ojo piye? surat Yasin. Ojo sing dawa-dawa. Lho iku kedawan. Kedawan. Surat tak bedani aku. Iso ngaji ya.
Surat cinta. Loh, woi ora denger aku ya. Wis ngene tak bedane kene. 10.000 iki nek iso. Suratan takdir. Tak idoni ya kok. Ayo ngaji. Tak bedheki ngaji. Jon ngono. Sik tak bedheki ngene. Tambah-tambahan ae ya. Iso masuk. Masuk. 1 kali 2 kali 1000 dikurangi 4.000 kali 6.000. Alah bledos salele. Kowe ora roh. Ora roh. 10.000. Ora roh kali. Ora roh. Sing Kantuk ngono lah, Cung. sik kene. Ha sing bedhe padha ora roe. Lah jawabane ora roh. Jawabane 10. Lho, goblok kok 10 kowe dedel kok. Kok iso? Jawabane ora roh. Wong aku ora roh kok. Wong sing bedhe ya ora roh. Kowe iki tak bedheki wong loro. Ora kena niru jawaban. Yo yo. Nek sing niru jawaban, Waplok. waplok. Aplok Pak Gus ya. Gak. Nggih. 50.000 wae. Iki ana 20.000. Jarno ben suwe tak temuke itu adite kok, Bu. Iki 10.000. Wae jawabane padha, tuwapuk. Yo yo. 5 tambah 5. 10. 10.000. Nyontone nek wong dagelan iki Pinter aja. Kene lulusan sarjana. 5 tambah 5 10. Kowe tak bedheki nyeng. 8 tambah 2 Sedoso. Lho iki piye tah malah Goblok ora oleh nyonto jawabane. Yes. Ya beda. Aku wis Kene 10 aku sedoso ndak beda. Lho iku mau jawab 10 ngono lho. Jaturi donga-donga sik. Donga iki sing dikitano adik sapa iki jenenge? Donga sik. Wakfir Al-Ghifari mugi dados putra ingkang saleh migunani marang culan bangsa taat marang agama bisa mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa sak lorone to. Amin. Lan muga-muga Bapak Gosek lan saha Ibu Siti ugi tansah pinaringan wilujeng slamet raja kalih ing sambikala. Amin. Cedhok marang rezeki adoh saka bilahile. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing rewang tanggaku kabeh iku mau muga-muga dipun paringi panjang yuswa kathah rezekine. Sing do nyumbang muga-muga rugi. Kok iso? Lah kok ora 50.000 mau sotone irisane kapitik semono. Ora iso tak kirana. Lah piye? Wong nyumbang iku tak ibaratno mlebu warung. Lah kok iso? Moro mangan mulai bayar. Lho berarti omahe Pak Gosek iki Warung. Lho nek ngene iki warung, nek sesuk wis gak warung ngono lho. Ora ae. Oh Gosek ya aneh-aneh kok cah. Dados campur sari. Campur sari. Ayo lek yo. Bajingan loncat. Bajingan untung suwek. Bajinge kurang ajar loncatan. Lakune ngono. Ya kurang ajar loncat-loncat. Idoni sisane kok. Sik. Iki ketake keliru penyanyi ya. Iya. Iki tukang bakul kopi ku lho lingkar. Iya iki ya. Heeh. Sing iki upama iso gak tamung mendem-mendem ngono entek. Tak ora karek sak jarike. Ludes. Ceritane wayang Jawi ing projang Alengka Sasek larasem keduren raja baleni kok ngarep rawon naraja arane gawe
cancut tumandang Bokong gede. Bokong dasmu kobong bokong. kobong ngaleng kowe wis dadi awu kobong gede sroning projo banyu singo Makassar Campur sari. Nyolong Dewi Sinto Anoman si kedek putih Sewataman Sinto dijamuli konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi kedhi bila dalang ngelengko diopo toko bilong wae ojo pating lemah omah gede kabeh dadi arep tesemuka nangis kereng-kereng eyo wae nyolong Dewi Sinto Anoman si kedek putih sowan tamban Sinto dijamuli konangan Indrajit lan Pati ning wedi kedhi kowe lan tolong ngalang kodi opo toko bilong wae padha pating kemor omah gede kabeh dadi arep tesemuka nangis kereng-kereng
barongan cakeme kok ambane ngene. Mike ayu. Ayo sinden apa kena bis lho gue. Wah, iso mike gemulah. Bar gembor kaya luru penumpang. Biasane ancen ngono. Ayo manobong iki ketoke playere sera ketara. Kok iso? Awake dhewe dianggep keluarga kethek kok. Lho. Kok iso kethek? Anoman iki apa? Kethek. Ayo. Karo mangsam nek kethek anoman kethek iki elek. Lho sing jenenge kethek ku ya kewan to. Ora iso. Iso piye? Aja mbok anggap elek ngono lho. Kethek anoman kan nek kethek putih. Elek rupane. Ning apik jerone ngono lho. Kuwi anoman. Anoman kethek putih. Kethek putih. Sinyo kethek ireng. Iki pakane kethek lho, piye? Nggih. Dasmu ngono. Dasmu. Sama menika wonten all artis warangguna. Ingkang sampun ngaturi all artis saking keluarga seni Singo Wekasan Budaya Campur Sari. Mbok bilih panjenengan badhe ngersakaken request tetembangan suka parisuka kula sumanggaken sedaya para pamirsa khususipun keluarga besar Bapak Besek Berkat. Gosek berkah. Gosek berkah. Mau lali ya. Iki biasane Maya lho. Maya biasane ku. Endi yo? Wah, ahli sedekah. Dono weweh. Kandhani ya. Balik kanan. Gerak. Kanan endi? Kanan orang kanan. Ayo. Nah, iku. Terus badap kiri. Balik neh. Badap kiri kono bos. Kene kanan. Kono kanan ah. Kanan. Nah, iku Maya. Iki? Ngawur. Iku dudu Maya. Sapa? Adine Maya. Halo. Iki Biasane iku wonge ngono. nyawer. Dono weweh. Ora apa-apa. Ahli sedekah. Mbok menawa engko nyawer, Takoni. tak enteni. Heeh. Lagune apa? 50. Angger sing nyanyi durung wis njaluk Nyanyi urung angger sek. Iki tawani. Iki lu tak takoni malah nangis kok. Jane iso omong apa ora lho. Iki lho aku malah kudu guyu. Nyeng, nyeng. Abang loro pada gendenge. Sing nakoni ya gendeng wedake. Ngesake tembak napa, Pak? Guyu terus. Guyu pemutah-mutah. Ayo untuk mempersingkat waktu. Ada dore to? Ono. Engko karo nunggu request. Oh, ngono. Dalem. Wis sore ngene hari esuk. Esuk ora ndek mau. Amel, ayo Amel Imelda. Diundang sing apik. Kok ndak mau muni ndak mau nang jero. Anake Tegul. Mel, sayang ayo. Ngadeg e. Anake Tego. Iya. Mari ngene. Yang tangi yang saleh. Lah apa sinyone undang iku padha sayang kok. Lah terus kowe Aku meri ya. Lah oke mari. Kowe gempani ki undang iku sayang. Lah sing ndek jero Cuma perdasem. Bos gone jero turu bae jero. Ayo Amel. Wah. Singo Wekasan Budaya Campur Sari. Kin TV channel. Audionya apa Mas Bro? OZN Audio. Lho iki masane reca prambanan sampe kok jejer-jejer. Apa mau audione? Sik apa? ZN. YN. Dungu JY audio. Lah kupinge wi to. Budek ya budek. Budek tenanan wi koyoke. Sik kecan. Apa neh kuwi? Sek. Gobloke. Wo. Sing kene jaya kene kawa-kawa lho iki germo apa-apa kok iso. Cangkemmu gini. Cari awak. Iki Pure. ndak langsung ngono ya. Apa? Kok iso? Mikir. Gak ana sijine, Mas. Lah nyok. Wireless ku. Hei! Wah, gergamblah lali-lali. Mikir sing mati mikir. Goblokmu. Alhamdulillah. Iya kudu lemapak ngono. Udah gelar ndak undang iki. Pada kesempatan siang menjelang sore kali ini bareng bersama Singo Wekasan Budaya Campur Sari dan juga Kin TV channel, Zen Audio, Amel Imelda dan juga terseluruh untuk kali wong tersebut ya dapat
Buah bekan. Lah iku mau. Karo bekan. Salah satu presiden. Ya ini bukan ambekan. Alon-alon karo ambekan sithik-sithik. Amel. Akan Ame tutup menawa iki. jare kon alon-alon. Delok ongkas yo. Mas. Ayo Mel lah musik suwen. Aku salah terus iku lho. Menyanyi. Sing nyalahna sapa? Kowe. Aku lho gak nyalahna. Wisnu. Ora ana wonge kaya jenduk gawa-gawa ae. Mano. Iki jenenge kentong arep diganti Wisnu. Nakal lepol. Amel, Dalam Mas. mau nyanyi apa? Wah, ngene bahasa Indonesia. Heeh. Cido orang guyang rainem. Dikasih ada jangan tunggu lama-lama Mas. Duet. Neng mau biku wae aku. Lebih sapa? Sak saiki lho duet bisa. Aku ngrasane penyanyi iki kudu tak jeloki aja. Bakin karo bakin. Ayo. Jloki meteng kowe ngo. Gelem to? Kuale. Ayo. Ayo dados Singo Wekasan. Ayo Mas nyanyi. Oh tidak. Tidak. Oh. Sari TV
Mel sini dulu dong Mel. Kamu kan sudah dikasih sedekah, sudah dikasih visit. Sing Nggih. maringi sinten Bu Sinten? Siti. Bu Siti. Tuan rumahnya niku nggih Mas. Oh. Engkang mongko gati mergo Bu Siti kuwi ahli sedekah. Wong yang jeneng sedekah swarga iki cadangane rezekine ora bakal patas, ora bakal tetes, ngalir terus pokoke. Amin. Ngono. Ora loka malah sansaya kebak. Ngono mula ngono Mel. Ayo dongakno karo adik Almarhum. almarhum kowe. Almarhum ika. Muni alus suwene polo. Salah nah ya to. Wah, aku keliru. Kono mikir Sesuk ngono. salah mangkat. Sesuk aja mangkat. Wes iki ana dulurku, Mbak Tio. Ayo parani rono ono tutung. Ora bisa ngono aku. Karo ponakane sing apik ngono lho. Mosok iki ponakane jenengan lho. Hah? Aku, engko sik bar iki tak main sik ngono. Nah, ayo dados. Ayo Dongakno. Kok malah guyu are. Kon donga. Raine kancamu ku ndak kaya sing mau disebutno Iki nomor. tak omongi 2017. Gusti Allah ora ngetokno wong kaya ngene neh tak omongi. Lah sing kok piye Mas? Sing unik-unik ngono. Sing unik-unik. Limited edition. Ayo didongakno. Nggih, semoga adik yang dikitan menjadi anak yang soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Ojo beler, Amin. Terus. wes, Tok. ngono tok wes. Saya ketewa. Saya ketewa gitu. Iku wes telu kok Mas. Oke, ayo Liga. Ayo. Ayo ono mundur. Mutel. Iki sing tuwek kali lah ya. Sing tuwek kali lah. Iki langsung tak sajet iki mergane wis 4:30. Heeh. So, ini sing orang sangat sangat sore. Lagune apa? Nggih, lagune kaya ngeracun ya, Mas. Wih, racun kok nyeng kowe nyeng. Ora bongkol lagi nek kowe kok iso. Iki lagu goblok. Tak kira iki racun ngono. Durung. Kurang, Mas. Durung. Tak modasem iku. Ayo, Ready. ayo. Dasar kau yang racun, baru kenal mengajakkan ingin. Ngomong gak sepanas santun, kau anggap aku ayam kampung. Kerayu dia
happy Hey, ku tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy sorry Jack Rupam kaya Jack iki lho. lho lagune iki ora ngono ah wong kok iso ke mulai apa ketekan kono ya-yaan tekan kono ne apa alah makasih Lintang Asmara iku kono natong lagune napa Bu Ajan rayim koyo mekar arek. Iki Lintang Asmara. Sing nembang piyambak. Monggo, Bu. Iya ya. Asu untukmu wong ayu. Ayu arek asu. Pikirane ngurus kabeh ya. Apa? Monggo ibu-ibu iki kulino PKK mesti nyanyi terus iki ya. Olah PKK apa? Madhepen lho settingan kok Bu. Durepno riyen niku ah. Lah Boten usah disebut. aja kuno lucu-lucu kok. Ngono ya apik-apik. Ini wis pokoke lucu-lucune ngene iki. Iki durepno wis omong. Gak tau nyeklimik kok Mas. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah ning patengku Wong bagus andepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu banyu segoro rasaku ora bakal sirna senajan nyawa uncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno tepuk tangan sampun terima kasih durung ayo Mas kuat-kuat Mas pancen wong tresno iki jalaran saka kulino wong yen angger kulino wong loro kene terus bakal tresno alase padha sapa kandhane ya wong loro wong telune setan kabeh bisa aduweni marang Satya Sulati kangen kangen Patio Jani
Wes to pokoke sembarang dengar tak turuti. Mbak Tio, monggo Permisi Mbak Tio nggih. pinjam dulu deh sebentar ya. Tresno kinaryo tombo susah jroning batenku. Sir. Wong bagus anggap no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Banyu segoro rasa ora bakal sereno. Sing over Sanjaya, gini bicara, sini dong, ada syutingnya, nggak apa-apa. Isen dong, isen. Garung paling mulus. Rayu tresno kinaryo tombo susah jroning suwantune ya Allah, suwantune kaya pasuryane ayu sembarang dengae. Ibuke nek wau mumpun maringi mugi-mugi rezekine nggih lancar berkah barokah. Pokoke donga yang terbaik. Bapak pripun? Iki fanku lho iki. Ah, iso. Nah, kandhane yo. Ngersake tayub napa campur sari? Dangdut. Wah, Lagune napa, Pak? Untuk wanita. untuk wanita. Aku wis paham kok. Iki anjen jatahe kanggo nyogati ngono. Kandhane. Buta-buta kala solae lonca-lonca. Tuli tanda. Mimin Sagita. Ayo ayo.
Mbak Ma pisanan mau lho Mas. Monggo. Nggih kalau wonten pamundutan nggih masuk WA wonten Puspitono lho. Transfer Lho ya. artise lagi teko Mas. Gabrul. Oh, iki ape buah ya. Oh tak kira artisnya tambah 1. Monggo Mbak, katuran lenggah. Supitono. Katuran lenggah Mbak, nggih ingkang nembe rawuh nggih ya Allah aku gak dirungokno blas sik cacah. Alah kowe iki Hah? bakul jamu ndak ya wong Mbak, saka. monggo Mbak. Monggo jamu monggo. gendong. Alam boh. Ngersake jamu napa? Senenjong. Ayo Supitono Mas. Gambar
sampun katuran sinareng singa wekasan Wijaya. Ih lucu banget iki. Acara ingkang salah singipun menika Mana Jarander. kipan? Mana kipan? Tunggu aja. Apa? Mbak Buyut. Nang ngene iki ora eling putune. Ora eling belas ah. bakale putune nongas nangis. Gawiyut tumbas iki. Tangane kuning kabeh ketok nek bar nyawani. Nyawani apa ora nyawani ya? Lah apa? Bar ngecet. Hah? Gawiyut. Ayo dados iki apa diaturin apa? Napa iki? Napa Mbah? Napa, Lagune Mbah? Mbah. Lagune? Wis pokok Rujuk. Milih sing pundi Mbah penyanyine? Ayu tok. Sing pundi? Lu ayu kabeh lho iki, Pak. Sing ndi, Pak? Sing tengah. Wah, percaya. Pilihane padha kaya aku wae, Mel. Rujuk kita, Mel. Rada lencir-lencir ngono. Amel Putri apa mau? Sukini. Amel Sukini semoga. Mbak, Nganggo spot iki, nganggo spot. Aku punya anjing kecil. Lari. Lari. Kemari. Ayo lari. Kemari. Ayo lari. Gendong nesu kok. Jaluk pisan ae. Nggih, nuwun sewu. Madhep mriku Mbah lah kersane dipun syuting lah monggo mriki lho. Lah, Mbah kok ngicen. Woi, langsung ngene. ngene iki ketok lanange. Kalau kita lanange Mbah ki lho kalah tak omongi. Kok bengi ketok wedoke. Ngandani. Monggo Kowe Cok. kalah ra? Rujuk, Cok. Ayo Mbah kok. Asik. Maksud hatiku datang kemari
terima kasih. Oke, thank you. Makasih. Makasih. Iki ketoke jebolan rum loro. Iya, ini loh dong. Piye? Ketoke wis sepuh. Heeh, tapi aku ngerti rambutnya kan sembilan putih kabeh. Iku ora disemir kok. Apa? Nggowo wig kok iku. Basal copot, jambak. Jambak iku. Iso jambu. Nggih, Mbah. Wah, suwantene sae lho. Wah, kayak Geri Maesong. Maeso iki kebo kok. Mahesa. Maesa to. Maeso. Maesa ning ngono lho. Kandhane yo. Iki bari jam piro? Heeh, ini kita sih ada beberapa tembang ya, Bos ya. Bos? Heeh. Heeh. Maya di Maya ya, dosane request apa ya? Ayo. Yuk. Jaturi yuk Maya yuk. Ayo takoni. Apa ngono? Lagune apa gak ada? Ya mbok ngono. Lagune apa ngono ah? Ayo ya apa ya lagune ya? Lagune ya Mayang, lagune Ayo yuk jengkar. Lho Mbah Tuwa iki yo kene Mbah Tuwa iki kok iso. Spesial yang punya Maya. Maya. Ayo ya apa lagune ya? Sat-sat itu biasanya kaya ngono lho. Lorong diwarai dua plak ngono. Ayo nyanyi wong loro, ayo ayo. Ayo, gandeng ayo. Gandeng ayam picak. Biasane ngono nyanyi terus ayo. Wis ora apa-apa tangko bae. Ngono. Daturi tembangnya apa iki? Diaturi lilo mas. Lilo. Wah, iki kaya lagune wong kono. Nah, iki kok batek kelingan ngono lho. Ben kalian Tuwa apa lho malah Sutres. ora. Tresno ta sutres. Iki kok close up your teeth gini ya, Pak ya. Ya, sensor. Sensor. Ya, terima kasih yang punya Lilo, matur sembah nuwun Singo Mekasan budaya campur sari. Seni sinareng apa? Widodo laras. Widodo laras. Ayo. So, Petri. Saudara Gusti Gubernur. Singo Mekasan budaya. Serta Badan Lilo. Widodo laras.
isih ana sak lagu mungkin. Sak lagu. Sak lagu terus all artis apa Mbak Buyut. langsung all artis. Manut. Ah. Piye, Bos? Pripun iki bos sak lagu nggih. Oh, Mbak Buyut, Langsung aturaken monggo. all artis Mimin Sagita dan juga ada Amel Putri Sukini. Padang rembulan. Ayo sapitri kami persilakan untuk jenggar ngaturaken all artis Singong Wekasan budaya campur sari sinar widodo laras Kin TV matur sembah nuwun. Dan juga ZN Pro Audio juga matur sembah nuwun. Ayo saya dalam saya. Sas. Zen audio dalam matur sembah nuwun. Goyang kalem-kalem ya, Pak.
Bos. Genuk. Iki lho bos ae. Dino. Ora kanggo saiki. Mana janji yang kau ucapkan untuk saling setia tanpa dusta, tanpa air mata. Sabar. Sakno mas. Sing sabar koyo. Iki aja. Kau lupakan semuanya demi dia yang berharta. Kau tinggalkan aku, kau dustai cintaku. Baru seujung kuku kebahagiaan ini dua cinta kembali merajak. Ini dua cinta kembali merajak. Dengan kesetiaan ngaturaken all artis matur sembah nuwun para guna. Ngene to. Hasil kayane dibeto. Di kripik gedang raja. Kripik gedang rojo. Sithik edang waton rata iki padha wae. Kok menawa ana klerune agenipun maringi hiburan. Mbok bilih ana request lan atensi dereng kula aturi. Mohon Kula nyuwun agunging samudra pangapunten sami kagem Bapak Goseh Barka lan saha Ibu Siti Rohayati matur sembah nuwun sampun timbali keluarga besar Singo Wekasan Budaya. Kula ketong. Kula sinyo. Ngaturaken wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.